pisan meneh angger neng kene iki ya. Sepet aku kok. Angsurane tak dokok ning ngisor watu. Tapi syaratnya kudu diwaca. Lah wong nagih kudu nggo syarat barang ki karepe yo piye? Geting aku nak angger nagih ngene ya. Watu endi watune kae? Oh kae. Ki watune ya. Lendi angsurane. Oh iya diangsuri tenan. Apa syaratnya? Saya berjanji setelah menerima angsuran, saya akan menyapu depan rumah sampai bersih. Lah gatel. Lah sudimen senten untuk angsuran rek kon nyapu-nyapu barang lah. Ngandak-ngandakno nah kabeh. Lah aku nek gak ngono wis berjanji. Dosa perang nih ya. Tambah dosa neh. Wis lah nak nyapu. Nek ra disaponi dosa. Iki lagi iki. Wong tukang bang mekar rek kon nyapu lagi iki. Liyane yo reneng. Lah, iki cepet aku. Lak kesuwen lak narik ngene liyane barang. Nah, kok kurang surat gitu. Wah, seneng tenan.